Aduh. Radio resek kayak susu cakrat baik. Ya ampun. Lampunya ketap-ketip kayak diskotik temen iki jan. Kolem lah. Jaringan mana apa yuk? Kayaknya terus ganti kartu. Tak bola. Iya, gawani. Boksi kena. Minggu iki wis jadwale ronda. Jam semene urung teka. Telat. Ayah. Sorry main aku telat, terus panggil tunggu aku cepet-cepet mau ngene. Bos mau mulai makan. Ayah, aku nunggu niku nganti lumutan nang kene. Apa member jam semene kon ronde malah diteka. Sorry main. Wes ah, kowe nak kopi diset mending iki. Main kopi enak ya. Iya, cocok. Kowe ndawar kok ora tapi. Wah, anak. Cocok. Bagian kopi jeng apa kopi anu? Kopi apa nak nih? Sing sepele di kerupuk kita mulai. Iya, cocok berarti. Radiomu anyar iki, Mang. Anyar preo sodol kaya gue. Lo setel nabi un bersakras kayak suruh catrat. Rana suaranya double belas. Iya gue penganyar. Anyar dari pabrik mana? Ya ganjel cepet karena panjang kayu. Aja aku cuma aku malah. Ini kopinya juga pun. Ye, tegak napangan di pangan. Mantap berarti. Ronda, kopi ireng, gorengan. Jadi berapa gue? Lantring sing main marahin muni menurut sekilas. Olahraga cangkem. Iya. Aduh panas nih. Hai nyai. Banyu kol kan adem. Lenyer. Siapa yang goreng nih? Mama. Mamaku perhatian itu karo nyong. Mengaruh dari gawane iki. Malah Bang. Malang. Manjuk. Jurnalan kayak Oreo. Bapak kopi umum. Mesok umum, iki ora umum. Kalau kowe ulah. Jan dhewe rokok ini ta. Masa ngopi ora karo ngerokok. Iya. Apa? Rokok. Ngomong congor. Ngopi ora karo ngerokok kaya wong ngesin. Ora cewek. Rokok semaremu. Kuwi gajian. Ora dol petek. Ayah. Enggak, Dik, apa? Ya aku. Kok bisa sekak? Wus, ukur ngelawan kowe ya kecil. Nyok ora iso we. Nyok balai lah. Coba balai sekak. Yo disilah. Mungkin warai apa langsung main bae totoan Pak Prewe. Urung iso kowe kadeli kowe kayak kadel ijo, rupa-rupane. Tata. Prewe, mon. Patok buarang ae wong tua bae kowe lah. Lah iki nek jarang gaji iki lek mlaku ke Prewe. Mlakune yang L ngono. Heeh, L. Iya, oke.
Ya wis temen ora akeh. Wong nyong wis pro ya titik kowe menang lawan kowe. Sombong amat lu. Terus sapa set iki aku? Ya ampun nyong set lah. Angel kalian iki tuh. Spray wis bila kok pernah malah aku masuk iki. Ngael ya seneng grupene. Kowe ya lucu sen. Wong ora ngerti kok. Mengene muncul lho. Iya, Mas gitu. Oh iya wis. Kan cocok iki. Nggak mangan oleh ora iki. Yo oleh wong mamamu sing goreng Mas ora dimangan. Mangan iki nang suci mangan goreng. Yo pangan dia sing pangan. Wes gen kowe iki, aku ngendi? Kejar terus pokoke. Mangan iki aku yo. Aduh sing ndi iki yo wis mangan yo. Aduh. Ayai. Lho kuwi dipangan. Anggo jarang. Iki? Iya. Oh iya. Hah? Iki semangan jarane iki. Waduh ayah. Ya wis lah. Ngerti ora dilomboni kowe iki ora. Ayo panjang lah. Mau lawan-lawan, giliran digelar malah ayo gue walah. Ngopi bae lah, tapi mangkat ronde wis bengi kok omahe lure ae. Ya wis iki dintekna patut mangkat ronde ya. Iki wae bagian kelelengnya ndi yo, narengnya ndi ronde yon. Nang loratan kowe ke duratan. Aku duratan. Iki. Yo kapet mangkat wis bengi kok omahe lure ae. Men aman. Iya. Yuk. Ay. Ayo mangkat. Ayo. Kotak entah nang tempat biasa ya. Tempat biasa. Oh, biasa ketemu anak bareng narik, ketemu anak ya. Oke, tapi enggak. Awas. Ha! Anggur merah menantu nganggur mertua marah. Asik. Temen-temen sepi neram nek ora dironde iki. Walah ya ilang kabeh. Cempe wedhus sak mama-mama ya lek ilang kabeh. Lah iki ronde iso dipaidu. Walau paling ngor duwe beras secempet pi. Wayahe rondo apa duda. Wayahe ronda. Oh iki jempitan iki. Tangan. Kene oleh pengantin anyar iki mesti akibat. Asli iki disit. Wow. Yakin. Ora keton peteng dedet. Masalah lampuan ini akan berapa Pak? Mantap nih. Wayahe. Wah. Gue sepine polo iki ya pengantin anyar bae. Bodho turu gua sih. Wayahe. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum ya al-ghaib. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ora juga niat ronda malah ketemu. Wong ki ronda malah menaman di barang. Wayahe. Wah iki jimitane wis nang kene. Wong pur beras semene pendadak diwedeni bareng ya wedi jane karo demit. Tapi ya preman mesti jatah kon ronda malam iki. Ora apa-apa lah. Balon ada lima rupa-rupa warnanya hijau kuning pala merah
merah muda dan biru malatu sabalan hijau dor tidur kata kamu tuh tekan ini markas hatiku sangat kacang balonku tinggal empat aku pegang erat kalau harus ada kalau nyanyi di Cipung tekan dengan bela pokoknya ketemu nangkanya janjian tinggal ngerokok wis tugas wis oleh jimpitan oleh berasanya wis aman biasa ini yang aman cimengendi ke rondo kat mau urung rampung nyembus tekan kene muter sekecamatan empere kayak pas kabupaten le rondo biasa tuh ora bisa tinteni kayak gini tinggal turu bae engko nek cimeng tekan kene kan juga aku masuk teman iki waktunya bubuk dulu ya. Aduh, masya Allah. Oh, ini aku berdewekan lagi. Unang di merkel kabeh kempole. Beli telan marang sing mijeti. Bojoran duwe. Pengaman ade sape iki nganti ora kepikiran kapan bojone. Meleng bengi terus begadang. Aduh, begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya asik. Pocong utuh, ikan pocong. Astagfirullah pocong. Tapi ketinggalan. Astagfirullahaladzim. Ronda malah anak siluman lemper apa ya digelibet-gelibet. Wis bunga burung kentongan gue saya tinggal. Ayayay. Ada pocong yang bener. Nah, lagi lekok ketrewek. Ayayay, somai. Dik ini uncarnya nunggu nang kene, malorana, paling iki ninggal iki. Parani mung marah kasih bela, mesti wis nang kana iki. Wah, pas banget, cocok aman. Ana mangsa kae. Pompong agemis Queen. Turu ket sore mana kurang sudah kena. Astagfirullah, mana kowe mung ndi? Tidak iki. Kang, ronda apa? Iya iki, dari karep mandi ngomani kurungan iki gue. Iya iki Kang, arep pasar adol manuk. Anake lanang arep njaluk sapak anyar. Hati-hati. Ya wes tak banget pasar set selekawan iki Kang. Iya yang arep nerusna ronda. Pocong apa tuh iki? Pocong keprewe, melek merkene berarti. Ana apa? Keprewe wis jaga manuk nganti ilang. Ilang iki susah. Wis lho manuk iki. Manuk sing ndi? Kayak manuk sing nang omahku. Jago ora genah nganti manukku ilang, ana keprewe. Allah ampe Papuan kowe. Manuk ilang nyalakna aku kerondang terus aku ketemu pocong kuwi jimpetan ku oleh beras nanti ketinggal. Manuk ilang salahnya ronda
pengen ora ilang manuk kowe kekepin nek kaki turu. Wondas salah-salah kenal ya pilih. Wong ditakoni malah ngomahi. Pekuk temenan iki campole. Ay, war mengerti malah un. Tak tentuane nang kuana malah wis tuan kowe nang gawani bagi gue pengendi. Beli aku ndak kuat aku wis arep resign arep pensiun aku. Rondo malah ketemu pocong akeh. Wis arep beli ora kowe, cut he. Pocong apa lah un? Orang puluh kono sana pocong. Maling iya. Ngomong karo posokan complong. Ora ngandil ya wis rasakna kok. Ay. Yo, cepat-cepat ngene. Kowe sing mau. Ay. Ah. Jangan itu lan mungi lah. Pocong kabeh. Ay. Lamito. Kayak gue malam ini. Gue ramlak. Kayak